Pemilihan kepala desa utawa pilkades sing sedilo maneh digelar ing desa Tegal Sari njalari swasana ing desa iku seje. Ing saben papan wiwit katon beda kaya adat saben. Yen biasane anteng, saiki ora. Ing kono kene wong-wong padha ngumpul utawa gawe kelompok dhewe-dhewe. Mbuh kuwi ana warung hek, gerdu lan papan liyane. Sing dirembuk ora liya mung pilkades sing bakal teka. Ing kalodhangan kuwi kaya lumrahe uga digunakake para kader calon kades kanggo golek simpati lan ngeret massa. Murih jago sing didukung menang. Cara maneka werna ditempuh sauger bisa narik simpatine warga. Ya krana cara iki terkadang njalari antarane tangga utawa kanca dadi petal ora akur. Tekan wektune pilkades digelar, jago cacah papat klakon maju munggah panggung. Lakune pesta demokrasi katon lancar-lancar wae. Wiwit coblosan nganti pangitunge swara ora ana masalah. Ing pilkades kuwi Suprapto pemenange ngalahake jago telu liyane. Sutinah, Dalmadi, lan Mawarto. Esuke warga dusun Tegal Sari geger. Warga umyek, luweh-luweh para kadere Dalmadi, nesu-nesu lan mencak-mencak. Jalarane Witono salah sijining warga sing kebenaran dadi panitia pilkades, dinuga nganakake serangan fajar, kanthi ngedum duit, murih gelem milih Suprapto sing wis dinyatakake menang kuwi. Dul, kasuse Witono iki kudu kok garap. Yen kowe ora iso, arep tak koranake liwat wartawan liya. Kandane Sukat marang Dol Sableng. Ing sawijining sore, sajak karo ngempet kanepson. Loh, lah perkarane apa? Dol Sableng sing profesine wartawan kuwi takon. Witono, salah sijine panitia pilkades iku melu ngedum duit kanggo menangake Suprapto. Aku jane legawa jagoku Dalmadi kalah. Ning carane Witono kuwi ra ora bener. Apa ana buktine? Sukat kader utamane Dalmadi banjur omong akeh-akeh. Klebu buktine yen Witono ngedum duit ya dijlentrehake tarik-tarik. Yen ngono Witono saiki tak temonane. Kandane Dul Sableng nyaguhi kanthi pangajap supaya gegeran ing dusune enggal rampung. Tekan omahe Witono durung nganti Dul Sableng ngomong, Witono wis ndisiki mbukak rembuk. Ngenani perkara sing jalari warga kresah-kresuh semu muntap. Aku gumun karo warga kene. Aku saiki malah diarani melu ngedum duit kanggo menangake Suprapto. Tembunge Witono keprungu alon. Lah tenane. Aku rak wis tau omong karo kowe. Aku dadi panitia kudu bisa netral. Ning nyatane aku iki isih diarani kaya ngono.
dol sableng mung mantuk-mantuk. Wong-wong kuwi rak yo ngerti to, aku ki jane milih sapa. Saiki aku tak bloko. Aku tetep nyoblos Sutinah, bojone mantane. Ning gene yo aku diarani melu Suprapto. Krungu tembung kuwi dol sableng rada njomblak. Awit manut pangerane sasuwene iki Witana yo ndukung Suprapto. Ning critane ngedum duit sing digegerake wong-wong kuwi piye? Dol sableng takon liyane. Witana unjal ambegan landung. Saya ngedum duit kuwi jane min londo. Dheweke mbotohi Suprapto. Kandane sabanjure. Antuk wangsulan kaya ngono, dol sableng rumangsa lega. Pranyata pandugane wong-wong ing kampunge kleru. Ya wis yen ngono, mengko tak terangne karo wong-wong ing kene. Tembunge dol sableng karo pamitan. Durung nganti dol sableng kober ngandhakake cerita sing sabeneré mungguing lelakon kuwi. Bubar maghrib Sukat lan rombongane wis nglurup menyang omahe Witana. Ana wong sepuluhan. Ing ngarepe Witana, Sukat kanthi bantas nakokake bab sing lagi dadi cerita ing jaba. Senadyan Witana wis ngandhakake apa anane, nanging Sukat lan rombongane durung percaya. Wong-wong kuwi isih engkel-engkelan ngugemi panemune dhewe-dhewe. Sawijining nom-noman aran Suprin Rambul. Sawise ngrungokake rembukane wong-wong kuwi sedhela, dheweke banjur ngetokake tembung rada banter. Pak Sukat lan warga liyane, sampeyan kabeh salah pandak wong. Pak Witana iki temene ora ngedum duit, kandane Supri. Sukat lan rombongane kaget krungu tembunge Supri sing kaya ngono kuwi. Gene yo dheweke bisa ngomong kaya mangkono. Yen arep ngerti sapa sing ngedum duit, tak kandhani. Umpama wonge saiki tak celuk, mesti tekane. Pengin ngono. Sukat lan rombongane kresah-kresuh. Sing ngedum duit sejatine Mas Men Londo. Dheweke nglakoni kuwi mergo dheweke melu botowan njago Suprapto. Kandane Supri. Yen sampeyan ora percaya, Mas Men Londo tak telpune saiki lan mesti teko mrene. Krungu tembunge Supri sing kaya mangkono, wong-wong rombongane Sukat bisane mung pandeng-pandengan. Sukat lan rombongane ninggalake omahe Witana. Banjur lungguhan ing gerdu anyar sing mentas dibangun sing pernahe ora adoh saka omahe Witana. Ing kadodangan kuwi wong-wonge Sukat tetep upyek ngenani perkara mau. Engkok ketok gayeng temen jane ana apa? Pitakone Mbah Darmo sing lagi teko lan banjur melu lungguhan ana kono. Mosok Mbah Darmo ora ngerti masalahe. Wangsulane Sukat. Sithik-sithik ya krungu. Rak perkara Witana sing mbok dakwa ngedum duit kanggo menangake Suprapto kuwi to. Sukat mantuk. Mbah Darmo njupuk rokok ing sak celanane. Disumet balbul keluke. Perkara ngono wae dadak digawe rame. Karo maneh karo tangga dhewe. Pendak dina amor. Ngopo digawe regejekan. Neng durung rampung Sukat nyelani gunem, Mbah Darmo wis ndisiki tembunge. Kowe-kowe kuwi njago sapa wae kena. Nanging aja nganti ngalahake anggone kekancan lan tetanggan. Karo maneh perkara kuwi rak ya durung genah to. Witana ngedum duit utawa ora, rak ya durung ana buktine. Upama Witana kebukten melu ngedum duit, rak ya ana sing nangani dhewe.
Dudu awake dhewe iki. Sukat lan wong-wonge bisane mung meneng krungu tembunge Mbah Darmo sing dianggep sesepuhe warga kono. Kowe kabeh kudune ngerti. Yo ngene iki cak-cakane ana pilkades. Saben jago isih kudu ngetokake dhuwit sing ora sethithik kanggo mburu gegayuhane kuwi. Mbah Darmo nyerot rokoke jero. Yen gelem jujur sing ngobral dhuwit kanggo menangake pilkades kuwi ra ora mung Suprapto wae. Klebu jago telu sing kalah kuwi kabeh ya nganggo lan ngedum dhuwit. Dadi ing perkara iki awake dhewe ya kudu gelem nglenggono apa sing dumati. Ora sah goleki kesalahane jago sing menang. Tembunge Mbah Darmo nrocos kaya ora ana enteke. Sukat lan wong-wonge mung meneng, ora bisa nyambungi maneh. Senajan ngerti apa sing dikandhakake Mbah Darmo, nanging batine isih padha durung trima. Durung bisa lan durung gelem nampa kanyatan. Wengine mrambat. Ngerti-ngerti wancine wis ndungkap para esuk. Hawa kekes wiwit njiwiti kulite wong-wong sing lungguhan ana gerdu anyar kuwi. Pungkasane wong-wong kuwi bubar. Bali menyang omahe dhewe-dhewe sinambi ngrakit pengangen. Embuh apa sing arep dilakoni sabanjure.